Nggo, ngene iki enake lapo yo? Ya kopi enake ngene iki yan. Gak ono sing nggo kopi ning tambak iku. Lapo ku gak ono yan. Yo nang kene iku gak ono warkop nggo. Lah terus ono enak ndi lho yan? Yo nang embong kono lho nggo, wake warkop. Lho, gak oleh yan ngopi di embong iku. Ya lapo kok gak oleh nggo? Soale unsum corona yan, gak oleh ngopi di embong iku. Iya sih yo an. Aku lho bingung nggo. Bingung lapo yan? Apa kok jejene virus corona nggo? Gak virus morenae. Karo yan, ya apa nek takok lek gondol ae. Lek gondol iku gak mungkin ero nggo. Ya wis takok Mbak Google ae lho yan. Sopo Mbak Google iku nggo? Mbak Google iku tangga lek gondol yan. Gak ero kon nggo, jare sopo kon? Jarine lek pegok wingi yan, jarine sih wonge pinter. Pinter apa nggo? Pinter mijuke ta pinter ngapusi? Loh, pinter temen iki yan. Dari lek pegok wingi sih iso jawab sembarang kalir. Ya wis, ayo saiki tak Mbak Google ae nggo. Lho ayo yan, budal saiki ta. Nggo, meneh ae. Loh, kok meneh yan? Gak kesuwen ta yan? Iya ya. Ya wis, saiki nggo. Tapi mlaku wae iki engko. Gak yan, numpak jaran ae. Lho, jarane sapa nggo? Jarane lek bokir yan. Gak wis nggo, mlaku wae ben sehat. Ben gak kena corona. Yo, bener yan. Yo wis mlaku ae. Ayo wis. Aku gak mulih nggo. Oh, niku ono ayan. Wis ngisi sik, tak enteni dek kene. Waduh, gak kuat iki nggo. Ising nang ndi iki nggo? Nak labane lek bokir kono lho yan. Kate senene lek bokir nggo. Kayan lek bokir tambah seneng kan, tambah diisingi. Soale iwake cepet gede. Oh ngono nggo. Ya tak ngising sik yo. Yo yan aja susuwe yo. Yo tenan nang kene yo. Aduh, gak kuat aduh. Aduh. Kak pikir gak kuat iki rek. Aduh. Mataku. Jangkrik dhisik ya. Woi. Lapo kon nang kono iku le? Oh, ngeseng le. Loh, aja sing nang kono le. Senene le bokir kapok kon. Ana-ana ae niku le ngeseng durung tutuk ben ganggu. Tak ngale aku. Oh, yang ngono ngali yo, ancene bocil ugal-ugalan. Karo weteng selu-selan ndu pae didhisiki. Aduh. Krek kuat aku. Hah? Ngeseng nang ndi iki rek? Wis tutuk pucuk pisan. Wis ning kene wis. Aduh. Wis lega, kepet ta iki rek. Jak deloke. Wah, aman. Cewek wis. Ambune gak enak. Wis, ngisi sae ngene mari ngising ngene lho. Suwe nih dia nih kira ngising tak keturun hari iki. Ki tak delok Ngising nih dia nih mau rek kuatir keturun aku.
Lah iku kopen, Yan, lapo kon ndotok dek kono iku? Wis ora ngising ngene kok sik takok ae kon iku nggo. Ngawur kon iku Yan, ngising nang galengan kon iku ya sih. Ya aku mah ngising nek tambah senane lek pekok nggo. Ya wis ngising nang kene ae. Ya wis tutukno Yan, ojo suwe-suwe. Ya diluk kasih iki nggo, nanggung iki kare enak-enake. Ayan, suwe ini rek mau cari dilungkas. Ya iki mari nggo. Tapi kok ngulis mana nggo? Tak tutuk mana sih nggo? Walayan Yan ngising sak jamku gak mari-mari, ngising watu takon. Ya iki mari nggo. Konong wis cewek tayan. Ya wis nggo, coba mbok suket mang. Ya gak persis Yan, pola nambune bel-bel. Alah, gak apa-apa nggo. Ambil titik-titik. Terus ayo budal. Ya ayo. Weh, katenan dile, ojo nese nang tambah lek bokir lho, seneni kon. Gak lek, aku kate golek omane Mbak Google lek. Lapo kon dolek omahe Mbak Google le? Kate takon lek. Takon apa? Takon apa aku manggo? Lali aku. Takon apa aku manggo? Kon iki yo opo sih Yan? Iki lho lek kate takon, lapo kok jenenge virus corona? Ku gak morenae. Iya le, bener awakmu yo an. Lapo kok gak dijenengno virus congornya yo? Ya makane iku lek aku bingung. Iya, aku bingung pisan lek. Wes ngene ae le, daripada kon bingung. Takono Mbak Google ae. Iya lek, tapi aku gak ro omahe lek. Iku le, takono lek gondol ae. Soale lek gondol sing ngerti omahe iku. Ya wis aku tak nang lek gondol sik lek. Iya iya, wis rono, hati-hati. Ya. Ya lek. Goblok. Masih kon takon lek gondol ta lek botak ya gak ngira ketemu goblok. Oleh Google iku ndek HP. Opo iki rek? Kok jemek, anget. Embune kok bel-bel. Jancuk tae. Kurang ajar. Opo nih sing nang kene iki? Dungakno silitmu panuwun rangen kapok kon. Asem. Wis. Aku terlahir di tanah yang damai, hijau daun, suara alam membuai, bermain air lumpur dan senda gurau, tak pedulikan